mujudake wong yen wis kacukupan uripe banjur tuwuh rasa welas asih marang kadang liyane. Tembang durma asale saka tembung derma kang tegese seneng sedekah. Tegese tembang durma sakabehe yaiku sifate manungsa minangka lawama kang bisa lan duweni kaluwihan bondo kang dianjurake kanggo sedekah marang wong kang ana ing ngisore. Tembang durma duweni makna yaiku gambarake manungsa kang kudu tatak ngadepi sakabehe kacoban urip. Semoga dipun pirsani pirembakan babagan tembang paugerane durma. Paugeran tembung durma. Guru gotra ana 7 gotra. Guru wilangan dipun sami ambanting sarinanira ana 12. Tegah dahar lan guling ana 7. Derepon suda ana 6. Nafsu kang ngombro-ngombro ana 7. Marimo ing tiase reki ana 8. Dadya sabarang ana 5. Karya Nira Lestari ana 7.